Niki nek lagi ngladeni mertua saking daharane, saking unjukane nggo mara sepuh kok diduni. Ora ki aja. Sampeyan ki arep ngeracun niate. Ya aku marai bener. Kok didoni. Saka daharane, saka unjukane didongane niku surat An-Naml ayat 30 ji. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Sebulaken maring wedange. Kok serot. Jenengan ki pancen niate wis ora apik kok karo maratuwa, kok cerot disebul kok. Kula sak menit napa 2 jam? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam tempel lanas sing jawab salam muga-muga utange lunas. Pak Banser ngunyah cengkeh sing amine banter berarti utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula mulyaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Isyhadi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muslih ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Kastolani ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Belisan Ngropoh ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Keranggan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Marlini Tarigan selaku camat Kecamatan Keranggan, salah satu camat teng Kabupaten Temanggung ingkang paling disiplin. Tepuk tangan dulu buat camat Keranggan, Ibu Marlini Tarigan. Setiap desa wonten ing Kecamatan Keranggan menawi wonten hajat pengaosan sampai kegiatan sosial, beliau dipun timbali mesti nderek rawuh. Mugi-mugi saged amanah sehat wal afiyah Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Ndan Ramil saking Koramil Kecamatan Keranggan ugi rawuh beserta anggota. Matur mbanun sanget rawuhipun ugi gasiki mumpuni malah kala wau. Matur nuwun sanget Bapak Ndan Ramil, Bapak Kapolsek atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati beserta sektor Kecamatan Keranggan. Wabil akhos Kepala Desa paling dicintai sak Ngropoh. Tepuk tangan dulu kangge Pak Kepala Desa Pak Haryono. Pak Lurah Ngirit. Pak Lurah napa? Biasane kula meniteni dan menengeri. Nek ana lurah kepala desa pidato sambutan kok tidak bertele-tele, menyesuaikan dengan tempatnya, biasane panjang umur. Biasane ora mung 2 periode malah 3 periode. Bengkoke ya amba.
Dumateng panjenenganipun Bapak Haryono selaku Kepala Desa Ngropoh saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMT, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Ngropoh mugi-mugi berkah pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Mundakir ingkang kalawa pidato sambutan diwakili oleh Bapak Surahman sing pidatone mbyangkik dawane ra karu-karuan. Kuilah jenengan iso bedakno antara pidatone wong sing dibayari karo sing bayaran. Nek sing bayari biasane pidatone kedawan, tapi nek sing bayaran malah pidatone sekedap. Mboten Bu Camat Pak Lurah mboten bayaran, sing bayaran mumpuni. Ketua Panitia panjenenganipun Bapak Mundakir dan seluruh warga dusun Belisan, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia ingkang semangat luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya warga Belisan dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah, dados masyarakat ingkang ahlul jannah Allahumma. Sedaya para tamu undangan wabil akhos dumateng Tan Vidya Surya Nangdatul Ulama Ranting Ngropoh, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat GP Ansor Ranting Ngropoh ugi Kecamatan Keranggan, Rencang Banser ingkang kula hormati, Karang Taruna baik saking pemuda Ikatan Remaja-Remaja Masjid Mushola Karang Taruna wonten ing Belisan, khususnya ugi panitia pemuda geber knalpot barang iso saka SMP setunggal pring surat dugi mriki niku setengah jam kiambek. Mergo napa ngenteni knalpot digeber-geber. Ya kula nderek hormat mergo napa rencang-rencang pemuda niku lek kepingin bobok knalpot niku lek ngangen-ngangen wis 2 minggu kapengker niku Bu. Ya tak nderek tak hormati ugi matur mbanon sangat, mugi-mugi tambah semangat dados lare sing saleh-saleh Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Mboten supaya jamaah qasidah ingkang tansah kula banggaaken lan sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan muga-muga ndang enggal rabi, sing joko-joko ndang entuk istri, sing duda rondo enggal uli ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki, enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah satunggaling pangandikan dipun jelasaken bilih mangkana yaumuhu fihi khairon min amsihi fahuwa rabih. Orang yang beruntung adalah kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Dino ganti dino, minggu ganti minggu, wulan ganti wulan, tahun ganti tahun. Jatah umur pancen tambah, tapi kesempatan urip teng alam dunya niki sudah berkurang. Mula menungso rugi tuna kejaba wong-wong sing beriman lan gawe amal kebajikan. Pramila wong sing rugi niku adalah kehidupan sekarang malah luwih awon ketimbang sing wingi. Mosok taune wis ganti, dina-dina polah, dina-dina salat, dina-dina ngaji, kok prinsipe aku masih seperti yang alah. Oh iso dadi paduan suara barang. Jujur mawon kula ngobrol kali Pak Lurah Pak Haryono. Pak Lurah niki wargane jenengan khususnya warga Belisan niki wargane kreatif. Kok iso ngaji nang pengkolan ngene iki. Syahdu banget lah malah nikono sing dodok ning sawah barang. Niki malah ngajine nang ngisor papringan.
Tak pikir-pikir niki ngraji nang belisan ngajine niki jan kaya lagi piknik tamasya. Ora keduman snack jajan dhewe, ora keduman panggonan yang jagong dhewe, sing atine panas yo ditanggung. Pinter jenengan. Jan prihatin sangat niki dadak dibabat niki. Masya Allah, dados lek ngaji niki mangke ulih-ulih bung. Ngajine ning isor papringan, insyaallah angsal barokah sedaya Allahumma. Nek esih kaya sing wingi niku jenenge rugi. Bu Sartinah ngucap ora mumpuni. Nek sing esih kaya wingi ki jenenge ora rugi, tapi lagi istiqomah. Mengko dhisik Sartinah. Istiqomah niku secara bahasa, secara harfiah niku pancen artinya tidak ada perubahan. Tapi mosok nggih dina-dina ngaji salat polah kok ora ana perubahan. Nek ora ana perubahan, cara bahasa Jepang kuwi ajeg. Dhewe ngerti ora ngandel sampean. Tapi mosok dinane wis ganti kok si ajeg mawon. Maka istiqomah niku arti ingkang sak temene justru tenggene salate kula jenengan ingkang diwastani ihdinas siratal mustaqim. Wong istiqomah niku mboten ajeg tapi jejeg lan lurus nggone nglakoni ibadah. Mula niki panitia belisan apa belisan? Asal kata napa niku belisan Pak Lurah? Pangapunten rada kasar nggih. Nek tenggen kula Pak Lurah, belisan niku setanan. Mergo belis niku malah rajane setan. Aku ya dadi ngerti, mungkin mergo niki daerah mriki nggon belisan yen. Akhire dinggo pengajian ben belise do minggat kabeh. Leres niku, tepuk tangan. Mboten nggih Pak Lurah, niku pancen wonten sejarahe. Sejarahe wonten, tapi kula mboten wantun ngrusak sejarah. Niku mung otak-atik asal madruk kaya kayake. Cilacap niku nek nggen kula kan bahasane ngapak. Mergo nek tenggen kula kok ana wong nakale ngungkuli setan kuwi jenenge belis. Lah kene kok dusune belisan. Jadi ternyata mbiyen mature Pak Lurah ngendikane Pak Lurah mriki nggon papringan akeh belise. Mula niki pengajian dalam rangka niki merti dusun acara khol kan buang belis ben padha minggat kabeh. Ngono kuwi. Ya. Siki sarana belise, paling nika sing geber-geber knalpot kae mau. Ora. Insyaallah belise wis minggat kabeh diganti menungsa sing iman takwa karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Panitia dusun belisan ngontenaken hajat pengaosan dinten menika nunggu pengaosan niki 3 tahun leres. Jan kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh. Niki bukan dalam rangka belisan jaluk dialem, jaluk dipuji niku mboten. Tapi niki atas nama keguyub rukunan sedaya warga belisan nyuwun idi pangestu mugi tanah belisan mriki ingkang kagem dinten-dinten ibadah, ingkang dinten-dinten kangge mados maisyah kerja nyambut gawe, mugi-mugi tanah ingkang beto barokah Allahumma. Mula pancen tiap hari adalah hari yang baik. Tapi Gusti Allah ngendikaaken tenggene surat At-Taubah ayat 36 dipun jelasaken pilih 1 tahun ada 12 bulan. Tapi diantara 12 bulan fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Sekawan sasi ingkang istimewa menika 3 gandengan setunggal misah piyambakan. Ingkang 3 gandengan empun kita lampahi kala wingi. Pertama bulan Dzulqa'dah. Yang kedua bulan Dzulhijjah.
bulan besar. Yang ketiga nembe kalau wingi dipunlampahi bulan Muharram. Dan yang keempat misah piyambakan nggih niku bulan Rajab. Ramadan. Ngarep dhewe banter salah. Dadak tabok-tabokan barang. Menawi Ramadan niku mboten bulan istimewa, tapi istimewa di atas istimewa. Namanya istimiwir. Jadi nek istimewa tok papat, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram kalih Rajab. Tapi nek Ramadan sayyidus syuhur, istimewa sendure istimewa niku istimiwir. Lah nek Rajab niku termasuk 4 bulan istimewa. Ngapunten Bu Camat, Pak Lurah, menawi warga Keranggan khusus yang ngeroboh menawi ngendikan ngucap Rajab nyebutan niku Rajab napa Rejeb. Nyotakon lurahe. Mau takoni salah jawab kabeh. Giliran ora ditakoni nyemauri sepisan malih Pak Lurah. Mriki wonten ngeropo nyebut Rajab niku Rajab napa Rejeb? Rejeb. Pantesan wau kula mancing rok jawabane madon. Ngarep dhewe banter salah. Lah Muharram nembe kula panjang sedaya nglampahi niki bulane pun bulan Safar. Nek cara tiyang Temanggung nyebute Sapar utawi sadranan. Leres. Sakjane kepingine panitia sadranane ngepasi dinten Jumat ngenjing, tapi kebagiane jatah dinten sak menika. Akhire kula matur mboten menapa najan antuke pengaosan sakniki nggene ndamel ayam ingkung karo nasi tumpeng esuk dinten Jumat. Leres. Sing mboten ndamel nasi tumpeng ayam ingkung ya ora apa-apa. Niku kan niate niku namung ngalap barokah. Nasi tumpeng ayam ingkung niku kagungan makna filosofi, duwe makna majasi. Makna filosofine nasi tumpeng niku bunder ngisore lancip pucuke. Artine wong urip ning donya ki dina-dina muter kaya bundere tumpeng. Ketemune ngono-ngono tok. Nyambut gawe ibadah, salat serawung karo keluarga, serawung karo masyarakat, golek rejeki ngibadah, ngono tok uripe ketemune sami. Mula senajan dina-dina muter kaya bundere tumpeng, mula tumpeng pucuke lancip madhep teng inggil, artine dina-dina urip muter ning alam dunya golek ridhone Gusti Allah ingkang Maha Siji. Mula jodhone nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam ingkang sikile ditekuk. Mriki ayam ingkung embelisan sikile ditekuk napa selonjor? Ditekuk nggih. Nek selonjor berarti sikile semuten. Ora apa-apa selonjor mawon ora apa-apa. Ora usah ditekuk wong ora ayam ingkung. Dikira nyindir, sing selonjor langsung ditekuk. Selonjor mawon ora apa-apa. Ayam ingkung sikile ditekuk kuwi nggambarno wong lagi sujud karo Gusti. Dadi nasi tumpeng ayam ingkung digawe pas pengetan sadranan kuwi ngelingno sing padha urip. Nek kepingin uripe dina-dina muter teng alam dunya berkah ngalap ridhone Gusti Allah ya kudu salat alias sujud maring ngarsane Gusti. Gawe nasi tumpeng ayam ingkung sadranan ora gelem salat. Ya sia-sia lek gawe nasi tumpeng. Onten tiyang mriki slametan tapi ora salat onten. Onten wis gawe nasi tumpeng ayam mingkung mangkat pengajian ning ora sembayang ngonten? Ngonten? Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Pecine warna napa? Ya maaf ngapunten. Jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi.
Ning salat niku dudu perkara untung rugine Gusti Allah, ning salat niku mergo kita sing butuh karo Gusti. Kula jenengan ki butuh karo Gusti Allah mboten Pak Bu? Ya butuh. Mula pangapunten kula panjenengan sedaya salat niku bentuk matur nuwune kita seorang hamba dumateng Gusti Allah. Nabi dawuh, "Malam yashkur qalil lam yashkur katsir." Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mangke li Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Amin, diamini. Terlambat. Gede tua datake perintah amin barang baleni. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, makanya Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Allahumma. Wa malam yashkurinas lam yashkurillah. Sing iso matur nuwun karo sepadaning menungso, berarti iso matur nuwun karo Gusti. Kita ki orang jaluk diparingi. Halo. Halo. Yang belakang assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman? Ora snack-snackan? Mulane melu urunan. Ya pangapunten menawi panitia belisan gawe snack kok 3.250 setengah. Ya mesake Pak Lurahe dados melu kepotong bengkoke. Dados jenengan sing mboten keduman snack ya nyon pangapunten, muga-muga tetep rezekine kanthi barokah. Niki minggah 2:30 berarti mangke mandap jam pinten? Jam pira? Jam gangsal? Jam 5 sore? Oh, berarti sholat asare 5:30. Modele wong ngeropoh. Sholat asar 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Jenengan sholat Gusti Allah ora untung, jenengan ora sholat Gusti Allah ora rugi. Ning sholat niku dudu perkara untung rugine Gusti Allah, ning kita sing butuh karo Gusti. Kenapa kita butuh karo Gusti Allah? Soale kita ora mawi njaluk diparingi. Napa kula jenengan sedaya njaluk ambekan? Ora. Ning Gusti Allah maringi udara mau niki gratis, irunge ambekan mangslup metu ora majek ora bayar. Meripat bisa keyip-keyip ora mawi dadak nyeklek saklar. Napa kula jenengan sedaya njaluk rambut? Ora. Ning kok tukule rambut nggon-nggonan. Lho, aja dikirane jorok ning pikir bareng-bareng. Sirah tuku rambut, batuk ora tuku rambut, ngisor batuk tuku rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tuku rambut, tapi kelopak mata tuku rambut namanya hidup. Ngisor meripat irung boten tuku rambut, ning sasor irung tiang kuku tukul rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tuku rambut, ning sasor tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal, nek sawak badan kok tukul rambut kabeh. Kan bingung di menungso di kethek. Diki nembe cerita rambut. Cerita rambut alis kok bentuknya indah. Apa kula jenengan sedaya njaluk karo Gusti Allah njaluk diparingi alis jumlahe kalih? Mboten. Ning Gusti Allah nyiapaken alis jumlahe kalih kiwa tengen bentuke turon. Janjal anggere alis jumlahe siji ngadeg glegecet nang tengah bathuk. Kan wagu kaya uler. Jagake jabang bayi. Ngisor alis socane jenengan, mripate kula ana irenge ana putihe. Jajal lenggah meripat kok putih kabeh. Bali salat Isya mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane. Ngisor meripat irung kok mawi variasi bentuke, ana sing mancung, ana sing mbu mancung, mbu pesek, pokok irung penting madhep ngisor. Jajal lek madhep dhuwur. Musim udan banjir irunge. Mula ora mawi njaluk irung bolongane kalih.
Jajal anggar irunge menungsa kok jumlahe bolongan mung siji. Sekali pilek mampet cepet mati. Nah, jenengan guyu ketok ayu. Kenapa lek gujeng ketok ayu? Sebab lati ndur, lati ngisor, lambe ndur, lambe ngisor, bentuke turon. Jajan lek lambe kok ngadeg jagake jabang bayi. Kaya lawang. Alah niki driji. Orang jaluk 5 diparingi 5. Fungsine dhewe-dhewe jenenge beda-beda, jempol nunjukna barang sing sae, jari telunjuk acung-acung barang apik. Jari tengah dhuwur dhewe nggo pembeda jari kanan kiri, jari manis saking manise dinggoni mas ali-ali. Jari klingking cilik dhewe nggo ngopo, Bu? Udah kupil. Ya mosok ngupil karo jempol kan ya ora pas. Selain ngudek upil niki jari kelingking ana tugas paling berat, ayame santen ngendok memeti. Sing kon niliki niki yo ora protes. Itu baru cerita 0,05% saking awake menungso. Durung cerita jeroane, durung cerita bagian kerangkanya, durung cerita alam semesta, durung cerita tumbuhan, durung malih cerita kewan. Ana kewan kok jenenge tengu. Cilacap ana tengu dugi keranggan mriki ya wonten tengu. Ngertos tengu? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane merutu. Tengu kewan sak monten cilike kok ya duwe anak. Berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti kan ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok mungkin ana tengu gelem selingkuh. Ya kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Lho kewan cilike sakmono ku urip, najan uripe nang kelek. Lah nang kelek kok urip tandane mangan. Mangan berarti dijatah rejeki. Ya Allah, sampai tengu urip ning kelek, yo kejatah rejeki karo Gusti Allah. Niki tumbuhan apa dikirane ora sembayang? Sembayang niku. Sak mlakune kok mlaku. Sak obahe godhong niku lagi zikir karo Gusti Allah. Sak tingkah polahe kewan niku padha eling zikir karo Gusti Allah. Zikir niku sembayange kewan tumbuhan karo Gusti Allah. Lah tengu mawon dijatah rejeki lan iso matur nuwun karo Gusti Allah. Kok menungso sing duwe prefrontal cortex, punya logika, punya hati nurani sing lebih sempurna ketimbang tengu, kok ora gelem matur nuwun, ora gelem salat karo Gusti Allah, berarti menungsane kalah karo kok pinter wong belisan. Kalah karo tengu. Kewan tumbuhan mendikir do sembayang karo Gusti Allah. Mula merti dusun sampai acara haul wonten ing dusun belisan iki dalam rangka mengingatkan kita sampai detik hari ini tang alam barzah, tang alam kubur, tiap dinten derek donga. Jebule mayit ning kuburan ki ndongane Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing padha ahli ibadah. Amin, diamini. Diperintah maning dadak ngono kuwi. Interalesan kan sing ndonga mayit mumpuni. Mosok kok kita sing ngamini sing urip berdoa, sing wis mati tetep berdoa. Napa bentene? Wong nek tes urip ketika berdoa, setiap doanya ono kesempatan diijabah kali Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Ya sing urip. Nek sing wis mati sampai detik hari ini sing nembe kala wau dipun kirimi doa kita tawasul tahlil sing teng alam kubur nggih ndonga. Cuma bedane karo sing urip, mayit ketika berdoa teng kuburan ada kesempatan doanya diijabah. Tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi dawuh, "Idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah."
Menawi tiyang kok sampun sedo wafat meninggal dunia putus kabeh amale kecuali 3 perkawis. Pertama, sedekah jariyah. Yang kedua, ilmu ingkang bermanfaat. Yang ketiga, sedang kita usahakan geniku kepingin dadi waladun solihun, bocah sing do soleh solehah insya ngapunten badhe tanglet Bu. Assalamualaikum. Mriki ngeropoh keranggan wonten jamaah muslimat wonten, jamaah fatayat wonten, alhamdulillah jamaah tahlilan wonten, rutinan pengajian wonten, jamaah yasinan wonten. Mugi-mugi istiqomah. Hari ini kita niki seringnya salah paham. Grup yasinan dibentuk niku dalam rangka ben ahli waris iso birrul walidaini bagusi wong tua dengan cara kirim donga maca yasin. Ning akhir-akhirnya kita salah paham. Dume ahli waris keluarga wis ngundang grup yasinan teng dalem, malah ahli waris ora melu maca yasin, sibuk karo gaweni soto. Ayo, nggih to? Nggih to? Malah sing keluargine malah sibuk gaweni bakso barang. Padahal kan asli dalile doa anak soleh solehah lah yang tidak akan terputus. Dume wis ngundang grup yasinan malah sing gawe soto ora melu maca yasin. Ana wong kene ngono kuwi? Wonten? Jare yasinan tapi ora maca yasin wonten? Rudunge warna napa? Warna napa? Sorry ya. Rudung ireng ora mumpuni tok. Akeh Bu Sartina, Bu Ira, Mbak Siti, Bu Tugini akeh. Kumtirah ono. Rudunge warna ireng. Mbak kali ini ana pengajian punya ini nggo tumbal. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek aku tersinggung, mikir tak gletakno tak tinggal mulih. Wong amplope wis tak tampani. Kaget. Ngaji ning ngeropo isine kaget-kaget tok isine. Wis digeber-geber knalpote nang ngarepe mumpuni batin aku ya Allah. Biasane ning kono-kono ki disambut tolang albadru ki disambute knalpot jajal modele. Ning akhire saya pernah tanglet kali warga Temanggung. Napa nggih adat teng daerah Temanggung ngoten? Nggih. Wonosobo Temanggung nek anu nimbali kiai biasane disambut kalih nem-neman niku sing padha nggawa knalpot bobokan niku wau. Oh kula batin, oh sing nem-neman. Hooh. Ternyata kula nggih tanglet kalih meresep weh kula. Menayu bulu mriki nggih ngoten niku, Bah. Nggih. Termasuk bojomu mbiyen tukang geber-geber barang. Oh ya wis ora apa-apa, ra sida jengkel aku. Memang pengadate sing terpenting nek teng jalan raya tertib. Ngoten nggih, Pak Bu Camat, Pak Polisi, Pak Dan Ramil, sing penting lare-lare nem-neman nek nyambut kiai, yang terpenting sepisan ojo arogan kalau di jalan raya. Ojo sampai ndamel kemacetan saat piturute. Nawi geber-geber teng dusun mriki mboten masalah, tapi kalau jalan raya kan milik bersama, podo-podo bayar pajaknya. Tetap kita menciptakan NU yang bijaksana, yang tidak arogan, yang tetap saged derek taat peraturan. Ngaten nggih? Ya tepuk tangan dulu kangge pemuda ngeropoh khususnya berlisan. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sederenge lanjut, anu niki ngajine sampai jam gangsal kan? Mung tak kontrok nyong. Soale wau kula napi titipan amanah niki pangapunten sanget wonten daerah Belisan khususipun wonten ing Masjid Rodotul Falah sakmenika badhe wonten renovasi rehab masjid secara total. Ternyata dipun sewunaken kalih kula pribadi mumpuni dan panjenengan sedaya ingkang sami rawuh termasuk Bu Camat, Pak Dan Ramil, Pak Polisi Barang, Pak Lurah kangge sak mangke badhe sedekah kagem renovasi masjid.
Kinten-kinten pangapunten sangat panjenengan diajak sedekah sesarengan damel masjid kinten-kinten ikhlas mboten. Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam jenengan sangu arto. Masya Allah, disangoni bapak apa sangu dewe? Sangu dewe. Ora sangu dewe pripun jenasinya kalau duitnya ora sangu dewe. Tapi mangke konsep sodakohnya satu kotak infak naik dulu teng panggung. Tapi kotak-kotak infak lintune ampun muterin saderenge kula persilahkan. Kersane napa ditata. Wong kuwi Bu ngesuk ning akhirat badhe disuwuni akot sesuai perjanjian apa omonge. Dados ngapunten sedekah niku sae. Tapi nek akote ora jelas ya panitia sing disuwuni pertanggungjawaban. Pernah teng daerah Temanggung kalau semanten kula ditugasaken ngideraken kotak infak. Tapi saderenge kula matur ternyata ada kotak infak selundupan dari salah satu jamaah yang tidak bertanggung jawab. Ning kotak infak niku mboten kangge panitiane tapi nggo pribadine piyambake. Njuk digondol digawa pergi. Lumayan nonton sekitar 5 juta lebih. Terus ngapunten ingkang kathah, mula kula pun matur kali panitia. Pokok saderenge kula persilahkan kotak infak muter ampun kesesa muter. Ning satu kotak infak naik dulu teng panggung akan saya mulai dulu dari saya. Mumpuni ya kudu melu sedekah. Nek ora sedekah mengko tersiar kabar mantune Kiai Usman Ridho cetil. Repot kok digarane mantune Kiai Usman Ridho jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni kan repot. Dados dari mulai saya dulu. Yang lain jangan muter nggih. Bu Ibu panitia yang lain jangan muter dulu. Satu kotak infak naik dulu teng panggung. Pun nonton kotak infak sing ra dicaket mriki. Yang lain jangan muter ya. Satu kotak infak naik teng panggung mriki. Kali nunggu kotak infak jenengan melu persiapan. Rogo dompet. Sing ora gak dompet utang disit karo sebelahe. Besok ketemu sarutangi. Bu Camat, jenengan mau ngendikan Ibu Wakil Bupati badhe rawuh. Ning kaleres ada halangan dados mewakilkan dumateng Forkompinjam Kecamatan Kranggan. Ada tarikan sedekah anu Bu Camat mau disangoni napa mboten? Mboten disangoni, berarti kedang gocek uang pribadi. Maaf ya Bu Camat ya. Oh nggih, siap-siap nggih. Niki dimulai dulu dari asisten saya ngapunten ingkang kathah. Kosida ra sedekah ora apa-apa, nyo ngerti. Mbak Devin jenengan bayarane nang kene pas-pasan. Sik. Cepengaken rin. Pak Ndan Ramil mboten sedekah mboten napa-napa. Saya meriksani dadane jenengan mohon mesake. Nek Bu Camat lumayan gaji sebulan 7 juta walaupun udah kepotong cicilan dan tagihan. Tapi Pak Ndaramil tak paus dadane TNI AD terima nasib ini apa adanya. Melas, tentara niku melas. Mulane karo Pak Prabowo tentara kon ngurus Koperasi Merah Putih. Siap, mugi-mugi amanah Pak Ndaramil. Tapi nek Pak Polisi kudu sedekah jenengan. Najan gajinya nggak sebesar Bu Camat, tapi kan kalau polisi ada duit tilangan lewian gini kan gitu. Nggih. Maaf. Nek Pak Lurah Haryono ora tak perintah empun sedekah. Beliau sudah 2 periode. Saya yakin masyarakat ini sing tanduk. Malah kalau semanten periode kedua mboten nonton rival nggih. Rivalnya istri sendiri. Mboten kota kosong ki dompet kosong ki. Ya Allah, mugi-mugi amanah Pak Lurah. Dimulai dulu dari saya sudah nangapunten ingkang kathah. Jenengan pun nyepengartone. Kalau sudah duitnya diangkat ke atas. Tek absen 10.000, 10.000 lumayan. 5.000, 20. Ki 20 aja mung diangkat tok dilebokno. Mung diangkat tok sing dilebokno 2.000. Diangkat artone kula cek. 10, 5.000, 5.000, 20. Itu temenan 20 mlebu kuwi. Tadi cempreng barang. Diangkat niki diangkat. 5.000, 5.000, 5.000, sing digegem 2.000. Ora apa-apa, Mas Tatoktum, tenginggil diangkat artone. Nggih, 2.000 ora apa-apa lah.
Sing jilbab oren 5.000 10 ke klambi abang bapake 10 matur nuwun iki barengan karo anake 10.000 bagi loro 5.000-an 10.000 10 oh nggih ngene modele iki ngene iki sing ikhlas tenanan ya kok dicapit ngene iki modele wong ayah 20 ki mlebu tenanan 10 matur nuwun oh nggih 5.000 ditutuk 20 50 jos matur nuwun Kang Sarmin jos tenan malah najan ketoke sederhana 50 iki Pak Polisi urung mesti 50 yakin aku pun diangkat artone pun diangkat tempelaken teng bibir mboten nggih dikunyah niku dilantari donga senajan 20 10 5.000 2.000 dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakeluarga sehat wal afiat. Anake kula saleh salehah, wargine kula adem ayem tentrem, usaha kanthi lancar barokah. Kula sakeluarga enteng ibadah, ditebihaken saking sedaya fitnah, ditebihaken dari sedaya musibah, dijauhkan dari segala macam penyakit. Mugi-mugi kula sakeluarga guyub rukun, diguyub rukune sederek, dipun guyub rukune karo tangga tepalih. Artane dicemplungaken. Ngoten nggih. Pokok hajat napa mawon sing jenengan sakniki duweni kagungan dilantaraken lewat sedekah niku wau. Sing lagi duji penyakit, ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakite kula diangkat. Sabare kula ndadosaken syafaat, sabare kula ndadosaken obat. Sing lagi ndek persoalan keluarga dilantari sedekah. Kenapa kok mawi dilantaraken lewat sedekah doa? Karena ngesuk kok niki memang nggih ditasyarufaken renovasi masjid. Maka sampai tekan dino kiamat sak bangunan masjid nderek mendoakan sesuai hajat yang Anda panjatkan pada sore hari ini. Amin Allahumma. Ngaten nggih, monggo kotak infake Bu panitia saged muter nggih Bu camat mung ngrogo dompet kula weruh wau. Kotak infake muter sinambi dipun sholawati. Shallu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura A'asyrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsalisil jura'aliman untuk tahil roksal yatim mingsa tashatat wa betasil hati-hati salli wa salim surat al-ikhlasi qul alfa marrah wasi alal iyali kalimat farah wa surat al-ikhlasi qul alfa marrah salli wa sallim daiman ala وسلم دائما أبدا والعالي الأصحاب موقد وحدا والعالي والأصحاب موقد وحدا bulan surah umat Islam lakonono taman cacahe rolas perkara oso salat silaturahim sowan ulama agus nganggo jelat lan dene Allah salli wa salim daiman ala
Sallu ala Nabi Muhammad. Sakjane kepengin kula lanjut Pak Panitia sing seragame kembar-kembar. Ning kula mriksani jenengan niku sami tutupan talingan. Nggih berarti jenengan nun sewu normal. Soalnya ana klambi biru kemeja niki sing ora normal malah sengaja seneng banget ning ngarep salon. Awit tau. Nyun pangapunten, pancen niki sound systeme mantep banget Pak Panitia. Ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Matur nuwun niki sound systeme asmane napa? Jack Audio Sound System. Muga-muga tambah laris. Rezekine tambah barokah. Amin Allahumma. Jack Audio Sound System dari mana? Pring surat. Ya cedak mriki, ora apa-apa. Berarti wis ana sangune saka bose. Ning niki My Devi disawer dulu Mbak Yeti, disawer dulu My Devi. Tangane jenengan pun anget to Mbak Devi? Ora anget piye wong nabuh kendang ngono kuwi buantere nganti brebegen sing brebegen ora mung dadane tok ya Bu ya. Sing teng ajeng salon nun sewu sak kopok-kopoke melu geter kabeh kok. Nyun pangapunten ingkang kathah pancen niki panitia lek nyiapaken pengajian begitu matang. Mudah-mudahan sedekah panjenengan najan niki ngajine dilanjut tapi sedekah tetep muter nggih Bu nggih. Kadose wingking niku wonten sing dereng. Oh nggih, wonten sing dereng kedaran kotak infak. Nggih, monggo. Matur nuwun sangat. Ternyata piyayi mriki masalah kesadaran untuk bersedekah niku tinggi. Piyambake mpun nyapaken arta sedekah kok dereng diliwati kali kotak infak malah protes. Ki aku urung diliwati kene, ngoten niku. Urung dilewati. Aku kelewatan. Urung ditarik sedekahe. Nek sing wong cetil niku kan ora ditarik malah seneng. Alasane serapop wong wis nyiapke tak lebokke meneh ngono modele. Ning atas sedekah panjenengan niki mboten kangge nambahi amplope mumpuni, mboten kangge nambahi pengajian hari ini arep nanggap warung ya ora. Tapi niki mutlak kangge dipun tasarrufaken renovasi Masjid Rodotul Falah. Masjidnya sebelah pundi niku? Sebelah mriko. Nggih, kuburane sebelah pundi? Wong takon brok nyong. Maksudnya takon masjid terus takon kuburan. Ayo salat sik sadurunge ketekanan mati. Ngono kuwi maksude Yusartina. Salah paham. Mutlak kangge renovasi Masjid Rodotul Falah. Kanthi sedekah panjenengan Allah telah menjanjikan masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu setiap tangkai mangke cabange 100 ping pitu sama dengan 700. Nah ngono kuwi aku karo melu direwangi mikir. Ora mikir dhewean. 7 ping 1 sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah ngangkat derajate wong-wong sing padha seneng sedekah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah sedekah dinten menika kangge nolak bala narik rezeki ingkang boten manfaat maslahat. Amin Allahumma. Kembali mali lanjut dados pengawasan dinten menika memang peringatan haul keluarga besar masyarakat Belisan. Tapi juga dalam rangka ngenjing Jumat sampai rangkaiannya sampai merti dusun. Mudah-mudahan ngajinipun kanthi lancar barokah. Amin Allahumma. Yang berikutnya pilih ternyata kula panjang sedaya dipun acak hol kalian merti dusun delingaken supaya sadurunge ketekanan seda do ibadah gelem nglakoni sujud dumateng Gusti Allah. Sapa wonge ora duwe masalah, sapa wonge ora diuji karo Gusti Allah. Ning jenengan ya kudu pirsa, ujian adalah untuk orang-orang yang beriman supaya naik kelas, naik tingkat. Nek teguran niku kanggo wong Islam sing wis kadang lali nglakoni syariat dadi ditegur karo Gusti Allah. Tapi nek musibah ditujukan kanggo wong-wong Islam sing wis ora nglakoni syariat babar blas. Mula ngapunten, wong sing diuji ya khusus. Wong sing diuji niku ya wong sing sekolah. Ibarate putrane jenengan sekolah.
bisa nderek ujian niku kan karena melu sekolah. Nek sekolah mangkat terus, sekolah pinter, pas ujian garape bener. Nek pas ujian garape bener, lulus, nilainya apik, jur naik kelas. Semanten niki kula jenengan, wong sing diuji karo Gusti Allah, ya wong-wong sing khusus, wong sing sekolah. Sinten sing sekolah niki? Wong ngaji iki sekolah. Salat 5 waktu dilakoni ki lagi sekolah. Poso Ramadan ki sekolah. Zikir maca sholawat maca Quran kuwi sekolah. Nek sekolahe pinter, rajin mangkat terus, pas diuji karo Gusti Allah ana ujian bisa nggarap. Mau sekolah rajin mangkat terus. Lah akhirnya karena sekolah rajin pinter mangkat terus pas ujian garape bener lulus dadi hambane Gusti naik kelas. Cuma aneh tang Indonesia salat babar plotas pengajian radoyan berarti kan ra sekolah. Wong sing ora poso Ramadan kira sekolah, ngaji ora pernah kuwi jenenge ora sekolah. Poso Ramadan ra dilakoni sipate sirik iri dengki pamer cetil mbetitil bakhil kucring jelantir kayu pil kudanil. Wong ora loman kuwi berarti ora sekolah. Lah ora sekolah kok bareng ana masalah dhek ngucap, ya Allah. Nyong dosa apa? Nyong salah apa dereng ujiane kula berat tenan. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeran. Tak ulang. Salat ki sekolah. Poso Ramadan ki sekolah. Kelakuane soleh apik niku sekolah. Nek sekolahe pinter pas ujian garape bener, terus lulus, naik kelas dadi hambane Gusti Allah. Tapi sering menungso urip ning alam donya niki sekolah mono ora pernah salat ora dilakoni kok bareng ana masalah ngucape njong salah apa dan ujiane kula berat tenan. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeran kuwi jenenge. Sing diuji kuwi wong sing sekolah, sing diuji kuwi wong sing beriman yang melaksanakan iman takwa karo Gusti. Jangankan kula jenengan sedaya wong awam, keluarga para nabi nggih diuji karo Gusti Allah. Untuk apa? Meningkatkan kualitas iman. Ono keluargane nabi, suamine soleh tapi istrine durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh soleh tapi istrine durhaka. Tapi onten juga Pak, istrine solehah, suaminya durhaka. Contohnya Siti Asyah, bojone Fir'aun. Jadi Fir'aun niku gadah istri namanya Siti Asyah. Siti sinten? Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asyah bojone Fir'aun. Siti Asyah istrine Fir'aun. Wah ya Allah, solehai luar biasa. Getolek ibadah. Tapi duwe suami kok Fir'aun wis bajingan ketamban tengik. Ngapunten rada kasar. Saking kafire lek dadi bajingan sampai tengik. Buangete nglawas lek dadi bajingan sampai tengik. Nauzubillahi min. Sing kula jenengan karepaken ya kaya keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suaminya soleh, istrinya solehah. Contoh malih keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam. Suaminya soleh, istrinya solehah. Jenengan nek diken milih, Bu, kira-kira milih dadi keluargane Nabi Nuh, keluargane Fir'aun, napa keluargane Nabi Ibrahim? Keluargane Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pripun lanjut mboten? Ibu yang ngucap mboten. Sing dipingini ya suamine soleh, istrine solehah, anak sehat, soleh-solehah kabeh. Allahumma. Tapi jenenge ujian Bapak Ibu. Kadang nggih wonten teng belisan mriki istrine melu muslimat, maca Qur'ane pinter, ngajine lancar, ning suamine gento lodong. Ya Allah ya Rahman, wis gento ketambahan lodong. Wis saking lodonge nggone dadi gento.
Dina ning pos kamling ngeslot. Ora mung ngeslot karo nyekel kitab, ning kitabe kitab Toret. Ditata karo digeret. Teplek kasut. Teplek bedor. Teplek kenci. Teplek cingik. Apal bunyai dilawan. Bunyai kudu pintar cerita. Ora pintar cerita ora payu. Suaminya durhaka, istrinya soleha. Mulane Bu ngapunten nggih, nek jenengan kompun salat suamine kok dereng salat, onten. Onten. Kula duwe ijazah. Ijazahe saka Al-Qur'an. Nek jenengan duwe suami kok rada ngeyel, ndablek omong-omongane angel, salat Idul Fitri setahun sepisan. Yo. Pisan-pisane niku tok. Salat 5 waktu liyane blas mboten nate tindak teng masjid. Jenengan kok duwe suami model ngono kuwi? Nek suamine lagi sare, kula duwe ijazah, sikep gulune. Sep. Ora kok banting-banting. Iki durung rampung. Suami kok ngeyel ra gelem ibadah, sikep gulune diwaosaken surat An-Naml ayat 30 dongane Bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin waosaken persis nggon bun-bunane sebul-bul. Tak ulang. Jenengan dadi mantu kok ngrumati mertua. Kadang-kadang kan onten maratuwa sing rewel, bawel, ngeyel, omong-omongan angel, onten. Kok kompak jawabe onten kabeh. Ndek mertua kok nun sewune iri karo mantune, ora adil karo anak-anake, onten. Lagi sare sikep. Ning sikep aja dibanting. Kok kirane ora mungkin nyikep mertuane lagi mangkel-mangkel kok nyikep wegah temen. Kadang salaman mangkel. Niki nek lagi ngladeni mertua saking daharane, saking unjukane nggo mara sepuh kok diduni. Ora iki aja. Sampeyan ki arep ngeracun niate. Ya aku marai bener. Kok didoni. Saka daharane, saka unjukane didongane niku surat An-Naml ayat 30 Bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin sebulaken maring wedange kok serot. Jenengan ki pancen niate wis ora apik kok karo maratuwa, kok cerot disebul kok. Yakin saking dendame karo maratuwa, durhaka jenengan ki ngono kuwi. Oh wis ora ono kabeh. Oh ngono kuwi bojo wis ora duwe. Ora takon. Diajak ya. Duwe anak omong-omongane angel, jenenge bocah panci kadang sifatnya kan dewe-dewe Bu. Jenengan dadi wong tua kandung ya ora pareng pilah-pilih. Ono anak 5, mesti anak 5 sifatnya 5. Ndak bisa Bu anak 5 dididik dengan satu cara, niku ndak bisa. Anak 5 didike ya dengan 5 cara. Kaleres kula niki anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Alhamdulillah Gusti Allah nakdiraken ingkang dados tukang ceramah ya kula tok. Ya nek 5-5ne dadi tukang ceramah kesenengan bapakku. Mengkari nglaruti amplop. Ning Gusti Allah nakdiraken kula niku dados tukang ceramah. Jenengan mriksani kula gampang nggih Bu nggih. Gampang nyekel mik mangat-mangat ceramah nampa amplop gampang mboten? Gampang soalnya kari nyawang. Untuk proses sejauh ini Bu kula saged nyepeng mik mboten namung ilmu ning kudu duwe mental.
Ya duwe mental ya kudu duwe ngilmu. Najan ora ketang sithik ya kudu ana dalil fikih yang saya sampaikan supaya apa lek ngaji ana pertanggungjawabane sesuk teng akhirat. Kula ya duwe guru. Gurune kula niku Allah yarham al-mahfurlah Mbah Kiai Marzuki. Niku ingkang mutlak mucal kula masalah dalil fikih. Tapi nek kerangka materi pengajian niku saking bapake kula namanya Arwanto. Nggih, dados saderenge kepanggih kali mara sepuh kula Akhinal Kiram Bapak Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos kaya gigi mantu kiai. Bocah kok lenjeh teman. Dados jauh saderenge kepanggih kali Akhinal Kiram Bapak Usman Ridho dados mara sepuh kula. Kula niku ceramah pun kawit kelas 3 SD umur 8 tahun. Lha niku pun wae ceramah. Jauh saderenge teng Indosiar jan mriksani kula, jauh saderenge kathah teng YouTube. Lha niku pun ceramah kawit alit. Latihane kula ceramah ora sembarangan, kawit isya tekan subuh, kawit isya tekan subuh. Sekali kula ngantuk sedilut mawon, Bu. Ana wedang banyu teng meja, langsung kali bapake kula siramaken teng raine kula. Enggak boleh ngantuk, kudu melek, kudu semangat, apa meleh ngaji bab ngilmu, kudu semangat. Make wayah lebar subuh kula dadak teng sawah rin ngarah keong. Mergo kula duwe tanggung jawab bebek. Dados kula jarang sangat film dalu. Make lebar ngarah keong kari nganter-nganteraken tremos es keliling-keliling teng warung-warung. Make nembe kula degi ngomah persiapan mandi mangkat sekolah. Mangkat sekolah namung mangkat-mangkat tok kula sangu kangkung, godhong telo. Tak sade tenggone sekolah guru-gurune kula sing tumbas nggih sangune kula. Jenengan tak ceritanya saat niki nggih mboten percaya karena meriksani mumpuni sing saat niki. Mangke wangsul sekolah, salat zuhur rumiyin, mangke lebar niku kula mangkat angon wedhus. Wedhuse kula 43 sing lanang sing wedok mung aku tok. Iya, tapi aku dudu wedhus ya, aku sing angon. Karo nyangking tremos es teng lengan sebelah kanan, sebelah kiri nyepeng gitik nggo wedhus. Tak ceritane ngono ki jenengan ora percaya. Sing percaya sing nggih saksi uripe kula nggih tangga tepalih kula. Dados mriksani kula kawit alit perjuangan nggone dadi tukang ceramah sakniki. Kula sempet mikir, kok bapake kula sekeras niki ndidik kula. Niki namanya mengeksploitasi, mempekerjakan anak di bawah umur. Kula sempet mikir wong tuane kula jan ora adil, ora umume wong tua. Tapi bareng kula sakniki wis gedhe, bareng kula teng Indosiar didu lomba, alhamdulillah 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia, satu-satunya peserta dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Sakniki kula wani pamer. Merga apa? Lantaran didikane wong tuane kula. Kula mikir malih, nek biyen bapake kula mboten dingine kersa. Tapi nek bapake kula mbiyen mboten sekeras niku ndidik kula, mboten mungkin kula sak dinten ceramah sakniki ping 3 tiap dina. Malah mbiyen sakderenge nikah tesi gadis kula sedina ping 4 tiap dinten ora ana dina libur. Nek mentale kula mbiyen ora angon wedhus dhisik ora mungkin kula angon sampean. Alhamdulillah sakniki kula njur anene sakniki. Kula sempet nyen dendam kali wong tuane kula. Karena napa bapake kula nek kula ceramah kok wonten satu kalimat kepleset salah setitik tekan ngomah bali pengaosan walaupun jam 1 jam 2 bengi. Jangan harap kula tekan ngomah langsung turu. Gebuki dhisit kula kamplengi. Modele bapake kula niku setrum. Oh putune jenengan mbok kesetrum. Punya lagi cerita ditabuk malah setrum ngoten niku jawab jenengan. Ana anake dhewe kok setrum ngarang malih. Bapake kula modele didik kula ngampleng-ngampleng tenanan. Kok sempet mikir apa tak laporke ya karo Pak Polisi. Tapi kula mikir masa bunyai kok bapake mantan narapidana kan yo mengisin-ngisinkan toh. Sing akhirnya ora-ora tak laporke. Akhirnya panene kula sakniki. Dan ternyata kula ceramah seperti ini mboten dalam rangka pamer. Bapake kula ndidik adike kula sing nomor 4 ben kados kula kan sama-sama istri. Dididik dengan model yang sama. Ora dadi Bu. Nembe dilatih, nembe salam. Assalamualaikum. Wedi dhisik karo bapake kula. Ora iso kaya Mumpuni. Ternyata bocah 5 sifate 5.
Mboten saged anak 5 dididik dengan satu cara niku mboten saged. Mentale anak niku piyambak-piyambak. Ning najan mentale anak dhewe-dhewe ya wong tua kudu paham. Klopo sak tundun kira kembar kabeh. Masing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, parah maneh klopo gerbudeg. Iki klopo. Anak demikian, anak sing paling manut, ana sing paling pengertian, ana sing paling nakal, ana sing paling dablek. Saya harap jenengan aja pilih kasih. Jenengan kudu adil, kudu rata. Justru sing nakal, ya sing manut barang tetep ditirakati, dipuasani sama rata. Bocah 5, bocah 7, kabeh ditirakati. Niki wonten ijazah saking para mbah yai kita. Menawi Pak, nun sewu, garwane jenengan lagi hamil, sing tirakat suaminya. Dengan tirakat apa? Istri lagi hamil, bapake sing poso. Cudut bae. Mboten napa-napa, garwane jenengan kan lagi mboten hamil nggih Pak nggih. Nggih udute lanjut mawon mboten napa-napa. Kok langsung disirep. Mboten napa lanjut mawon eman-eman. Kalau istri lagi hamil, suaminya yang tirakat. Kata-kata poso, kata-kata maca Quran, kata-kata zikir. Kenapa istri hamil suaminya sing tirakat? Wong wedok metenge tok niku diarani tirakat. Mergo napa wong meteng niku rasane ora karu-karuan. Oh, Pak Lurah. Ya kan wong lanang durung pernah nyicipi meteng. Jangankan tiang kakung ke nyicipi hamil, ke nyicipi menstruasi datang bulan orang mungkin kuat, nggih Bu nggih. Lah kok ngono kuwi sing kabeh sing wedok. Padahal kan yang membelendungi sing lanang. Wong wedok sing kabeh, apa dikirane kabeh ora merugikan? Merugikan. Kenapa? Walaupun memang untuk supaya kita iso ngontrol jumlah anak lan urutan apa pakai jenenge Bu Camat? Anak pertama karo anak kedua ben ora kepereken. Ya jarak anak ben ora kereng rungkut apa? Ora kemendot ngono kuwi. Ya men ora kesundulan. Ben asinya niku bagi dengan rata niku kan ono kabeh. Tapi kabeh niku merugikan apa dikirane kabeh ora dampake. Dampake kata sing rambut rontok, menstruasi yang tidak teratur, nggih Bu nggih. Hormon yang enggak stabil. Wong wedok niku perlu penuh dengan perjuangan. Duwe anak lan menjaga jarak keturunan anak kabeh wong wedok sing ngatur. Betul Bu? Burung pas lagi meteng ana sing ngucap ngono kuwi ora kapok. Ya iya ora kapok. Sebab tujuane wong nikah ada 2. Yang pertama, hajatu at-tabiiyah al-insaniyah, memenuhi kebutuhan naluri, mergo cinta, rasa seneng niku umume wong normal. Yang kedua, tujuan orang nikah adalah kasratu an-nasl, meneruskan keturunannya, meneruskan darahnya, meneruskan duriyah keluarganya. Mula kaya napa wong wedok najan babaran sakit ra karuan, yo ora kapok. Mergo napa? Tujuane wong nikah nerusaken keturunan. Wong wedok paham dengan kodratnya. Mula nek ana wong wedok meteng, suaminya sing tirakat. Metenge tok niku wis bertambah-tambah saya tambah-tambah rekasane apa meneh hamile bulan tuwa mlaku bangel turu miring ora kepenak melumah pego kemurep ora dadi nenggero meteng bulan tuwa karo kemurep kan kasure kudu dibolongi dhisik. Lagi trimester pertama nembe awalan hamil mau dela-dela melukok-melukok muntah-muntah nggih Bu nggih. Mambu brambang mumet. Kepingine mangane rujak. Nanti ngidam jaluke macam-macam ora mung ngidam pelem, ngidam pentol barang. Malah ana sing ngidam ngelus endas lokomotif. Malah ana sing ngidam selama hamil weruh bojone dhewet jelek rasane ya ana. Nggih Bu nggih. Urung babarane memutuskan berapa ratus urat. Wong wedok niku pedhot kabeh pas lagi babaran taruhane nyawa. Nggih Bu nggih. Lurah Haryono kan durung pernah nyicipi hamil. Maka kalau istrinya lagi hamil, suaminya yang tirakat. Giliran nek putrane empun ngicil,
mpun persalinan babar, anak sudah mulai beranjak sekolah, ibu sing tirakat. Tirakate ibu nek putane pun TK, PAUD wis mulai SD, mae sing seneng poso. Comongon boy. Sing lagi ngunyah langsung mingkem. Lanjut mawon ora apa-apa. Lagi ndahar lemper langsung mandek. Lanjut mawon ora masalah wong saniki putrane jenengan wis gedhe, ditirakati nek putrane mulai sekolah, mulai ujian, lagi nggarap skripsi, putrane jenengan wis arep daftar kerja, golek jodoh, ibuke nirakati poso. Berarti nek bocah pitu posone ya pitu ya heeh, sing adil. Poso kok ora kuat, silakan ditirakati sedekah. Nek lebar salat subuh nika sedekah subuh, golek cah yatim, golek tukang rongsok, golek wong-wong teng pinggir mergi, sedekahi 20.000. Dari ketemu anak yatim nyangon-nyangoni 10.000 karena nggo jajan ditirakati sedekah. Sedekah ora ada duit. Poso ora kuat, bisane tirakat apa nggih putrane? Donga. Syukur kersa qiyamul lail, salat taubat, salat hajat, lanjut tahajud, bablas mujahadah tekan subuh. Kok kirane jenengan ora kuat melek dalu, silahkan mundut qiyamul lail cadangan. Napa niku qiyamul lail cadangan? Antara maghrib sampai isya niku diwastani qiyamul lail cadangan. Terus jenengan lebar maghrib ojo gugupan plencing minggat nyekel remote gugupan scroll TikTok. Mujahadah piyambak dereng saged silakan kata-kata hadiah Fatihah. Carane hadiah Fatihah tawasul kali Kanjeng Nabi, para sahabat kali para guru, maka sebut asmane jenengan utawi asmane putra-putri jenengan, bin-binti sinten, maka hadiah Fatihah kaping 40 ji. Ping pinten Bu? 40 ji. 40 ji ping 7 ora ana sejam. Anake 7 ya 40 jian. 40 ji ping 7 ki ora ana sak jam, paling ya 2 jam setengah setitik lah. Garap ngopo lebar maghrib dalam waktu 24 jam kok ya masa mung ibadah hadiah Fatihah kok ya ora betah. 40 ji ora kuat ping 21. Ping 21 hadiah Fatihah ora kuat ping 11. Ping 11 mboten saged ya ping 7. Ping 7 ora mampu karep-karepmu anakmu. Masa iya mau hadiah Fatihah tok kaya ora saged. Anake rewel, anake omong-omong angel, dolan mesti baline wengi. Ora bali wengi malah baline isuk. Sikep pas lagi turu. Ora dibanting. Sikep sebul mbun-bunane didongani innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya waktuni muslimin. Niku kinten-kinten dugi dalem kelalen mboten? Lalen. Iya ya Allah. Ya wis ayo bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya waktuni muslimin. Surat An-Naml ayat 30 ji. Syukur jam 4 kurang 5 menit. Oh nembe karo tengah jam. Oke, lanjut. Nabi Sulaiman doa niku ketika badhe menaklukkan Ratu Bilqis utawi Ratu Saba. Dene Ratu Saba, Ratu Bilqis niku nggih salah satu wong wedok ning piyambake tokoh kerajaan sing memang sugih luar biasa. Hendak ingin piyambake niku badhe ngalahaken Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman pun paringi mukjizat kali Gusti Allah, kerajaan yang jayanya luar biasa, sehingga Nabi Sulaiman ketika hendak menaklukkan Ratu Bilqis dongan ini anggene tertera surat An-Naml ayat 30 ji. Jur Nabi Sulaiman juga pernah berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardohu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Surat An-Naml ayat 19.
Dados jenengan nek wis ndonga pinten-pinten doa silahkan diamalaken. Syukur dilanjut karo doane Nabi Sulaiman. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, dadosaken kula niki wong sing duwe pemahaman untuk selalu bersyukur atas nikmat yang panjenengan berikan dateng kula lan tiyang sepuh kekalih kula. Bayangkan, Nabi Sulaiman niku saking sugih anggen dados raja, tapi piyambake niku tansah selalu kepingin bersyukur karo Gusti Allah. Mula wong syukur niku adalah wong sing atine ridho. Ati ridho niku ati sing ora gelo, ati sing ora seneng ngersula, ati sing ora seneng nyacat karo nikmate Gusti Allah. Mula wong sing ridho niku salah satu tandane seneng senyum, sumeh, wajahnya positif vibes. Wih, basa Cilacap. Positif vibes, duwe wajah sing selalu nyenengi, wajahe sumeh, ketemu kanca sumeh, ketemu tangga mesem, ketemu dulur mesem, kumpul anak bojo mesem, ning pawon mesem, ning kolah mesem, tangi turu mesem. Takon karo wong lanang, "Bapake?" Bapake. Mriki nimbaline bapake, bapane apa bapake? Bapake. Pake. Kon bali. Entuk bantuan. Korban TikTok kabeh jebule. Pake. Kon bali. Sewu Pak, kula badhe tanglet garwane jenengan ibuke menawi tangi turu wungu niku biasane mesem napa jabrut Pak? Jabrut, walah ngalamat kuwi. Sedina jenengan entek diplok karo garwane tangi turu kok wis jabrut. Tapi pancen nek wong tangi turu jabrut niku biasane begini nembe ngimpi Allah. Ngimpi nembe diober wong gemblung. Tangine iso jabrut gap-gapan malah kaya wong ketelem. Oh niki hasil sedekah. Oh nggih, niki ternyata alhamdulillah hasil sedekah kita untuk ditasyarufkan kepada Masjid Rodotul Falah kangge renovasi. Alhamdulillah hasil hitung cepat pakai Quickon kita mendapatkan dana sebesar 9.799.500 perak rupiah. Termasuk Radi Ageng niki nggih. Saya ulang, kita mendapatkan 9.799.500 perak rupiah. Kon dadak jenengan 9 juta kok ketutup takon 500 sapa? Kok iso? Jenengan langsung lutik sebelah sapa sing ngawe 500 ya mbuh. Dadak takon-takon barang sampean iki wagu banget. Dari sekian banyak loh ya. 9.799.000 kok jenengan sing nyantol 500 sapa ya sing maringi 500 ya mbuh mau dadak takon tenan. Aja nyepelekke barang 500. Duit 1 juta kurang 500 perak ora iso muni 1 juta, nggih to? 500 perak aja disepelekke. Mbok jare sapa 500 perak niku sing maringi putrane jenengan. Bocah cilik urung duwe dosa. Tuku mulih tuku sosis bakar ana jujulan 500 perak cemplungke mergo bapak ibuke do seneng sedekah. 500 perak kok diparingi saking bocah sing durung duwe dosa. Mungkin sing 9.799.000 rupiah durung mesti ketampa karo Gusti Allah. Tapi mereka ana 500 perak bocah durung duwe dosa iso berkahi sing 9.799.000 yo Sartina. Aja nyepelekke barang cilik jenengan ki pancen biasane pancen ngono kok. Dari sekian banyak kebaikan hanya satu kesalahan sing deling-eling kuwi lah menungso. 9.799.000 gedene sakmono kok ketutup 500 perak sapa ya sing ngawe gembuh. Tak takon-takon bareng sampean. Alhamdulillah 9.799.500 perak rupiah menika akan ditasarufkan kangge renovasi masjid. Nyun pangapunten
Kula dugi mriki gasik kala wau tanglet kali urah kali Pak Ndaramil. Tapi pangapunten ingkang kathah, kula niku memang jatah jam dibagi-bagi Bapak Ibu. Saking mriki rada tebih pindahe, pan mergine radi lumayan. Nah niki kangge njaga kesehatan ya kudu diatur wektale. Minggat setengah telu niki wis jam 4. Ora usah mami dadak ngucap jam 2 aku nggawa jam. Jam 4 niki kurang semenit. Insyaallah niki pun cukup nggih Bu nggih. Nggih matur nuwun. Sing dereng berarti sing orang bayari kae ketara. Urunan ora ikut campur. Sale wau panci dari panitia pun ditelepon teng bojone kula saking Bulu mriko, Pak. Sesuai schedule nggih, Pak. Karena mumpuni niku mula wau Pak Lurah, Bu Camat pidato sambutan niku sekedap sangat. Beliau-beliau niku pun pirsa, kula niku rata-rata nek ceramah mesti durasine 2 jam. Saya tadi dijadwalkan naik jam 2, turun jam 4. Kula rata-rata nek ceramah 2 jam. Tapi nek panitiane sing ngapunten kok radi molor ya tanggung jawab panitiane wong kula dugene kasih kok diunggahke kesoren. Panitiane sing tanggung jawab. Tapi pangapunten, adat ini tidak bisa disesuaikan kali tokoh utawi kiai-kiai lintune. Nek kula kan wong nom, Bu. Wong nom napa malih tasih santri kula mboten bunyai, kula nggih mboten putrane kiai, tapi kula niki mergo santri, dados kula niki harus disiplin, kudu dugi gasik supaya napa panitia marem kan ngaten nggih Bu nggih. Tapi najan kula niki anggen munggah ngaji jane pengin tasih nerasaken niku surat An-Naml ayat 19 karena dereng cekapan tapi mudah-mudahan kapan wekdal mbok bilih esuk Pak Lurah nyalon meneh njuk ngundang kula. Nah niku dituntasaken mergo dereng tuntas nggih Lurah Haryono. Matur nuwun sangat, inilah kami warga dusun Belisan. Tepuk tangan dulu dong kangge warga Belisan, luar biasa sangat. Tapi aklosun ampun kon durumin nggih Bu nggih. Kangge jangkempaken jam sekawan sakmangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Muslih kagem derek amberkahi doa. Mula panjenengan sedaya ampun kondurumin sakmangke dipun imami doa, mari kita sarang-sarang derek mengaminkan. Ingkang kaping sepisan Ibu Camat matur nuwun sangat secara langsung Ibu Marlini Tarikan kersa hadir wonten ing tlatah Belisan. Pak Ndaramil matur nuwun sangat secara langsung beserta Forkom Pincam Bapak Babin Kamtibmas mewakili Pak Kapolsek. Pak Lurah Haryono secara pribadi matur nuwun sangat panjenengan telah mendukung kegiatan kami warga Belisan. Mudah-mudahan nambahi manfaat barokah pengasihan dinten menika amin Allahumma. Sabibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lucung widodari kali saking sami kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma. Saestu doa sakmakipun imamikan akhinal kiram Bapak Muslih saking kalau sedaya lepat nyempahaken ingkang kathah usikum wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Pagaten kalau Bapak telah Ibu magya pitutur luhur utawi mau itu hasanah